ngeluh, awak pegelinu, badan ngetok-ngetok kabeh ya mung gara-gara kowe. Terus aku gini-gini koyo ngene iki piye? Nyawaku wis sepet-sepet marai dasku tambah mumet. Stop. Nya. Iki iso marai nambani. Nek nganti iki iso nambani, tenan marake mari kabeh. Dimi. Marira. Apa iki jenenge? Nek mumet, meriang, aja nesu-nesu. Langsung puyer 19. Ah. Puyer 19 tak puyer kowe. Puyer 19. Ya jane tak celuk rene arek tak kongkon ngomong karo iki gongso kok malah ora teko-teko iki gek neng ndi piye anakku kudu mutus karo Elisa. Nikat mau kok ya lagi teko. Lehmu dandan ki pirang taun? Ya kan biasa nek wong wedok iki wedaan tok nek gawe alis nek ngiwon nang jonjing ya ora cantik. Tapi aku selak ra sabar pengen ketemu kowe. Ya saiki wis ketemu arep piye? Kowe ngerti ora? Apa? Kowe iki tak arep tak jaluki tulung. Hmm? Ngomong karo Ki Gongso. Ngomong apa? Ya ngomong, tak kon ngandani adine kae lho, Lisa sing kerep banget ngganggu anakku. Sing kerep banget cari perhatian anakku. Anakku wancine kuliah di WA. Kon jemput, kon ngejak jajan kaya ngono kuwi. Aku ora seneng nek dhek iki serawu ngono hubungan kira seneng. Tak kira aku dijakne Ardine ya apa jebulane kon ngandani Gongso. Ya mau lah. Lah, bukan urusan gue. Tapi kan kabeh wis do ngerti to, nek Tatin kuwi kan ting-tinge Ki Gongso. Dadi apa yang diomongkan karo Tatin mesti Ki Gongso gelem. Nek beda urusan wae piye jenengan kan ya padha. Jane alhamdulillah aku ketok kuru. Ana iki biasane aku nek kene iki aja masalah body, masalah apa ini pikiran iki lagi anakku si Mas Alek iki lho. Tapi itu kan bukan urusan saya. Kalau Ki Gongso seneng karo aku umpamane, tapi kan aku enggak mau. Jadi itu kan bukan urusan saya. Kayak urusane jenengan karo Ki Gongso kok ngene wae saiki. Padha-padha wong lemu, kowe kudune yo ngewangi aku. Ngono ya. Nggih ta? Padha-padha sak bodi, sak bodi, sak pawaan. Kowe kudu mesake aku kulo. Aku nganti mikir anakku Mas Alek sing gandeng karo sapa? Lisa kuwi. Aku nganti ra iso turu. Awakku mriyang, awakku kesel. Kuru. Ora. Tak kira aku meniku. Lah iya, kowe kudune iso ngei solusi ning aku. Aku enggak bisa ya, Mbak. Aku ra iso nek masalah Ki Gongso aku no way. Terus kayak kepiye iki aku pokoknya
pokoknya kudu. Iki urusane jenengan karo Ki Gongso, nek aku kon kon melu-melu aku enggak mau. Berarti kowe cuci tangan. Loh, kan itu urusan jenengan kok. Lah, kita kan bestie. Iya, mbok liyane wae. Aku njaluk bayakmu wae ngono wae lho, dadi solusian kebaya. Kok ya ora iso ta? Bedahan kendang gede kok tinggal kendang sabet. Ya ngamplok. Ya ora iso. Iso tak cilekke nek nggon aku dienggo jenengan ya ora iso. Kok kaya sekengan kuwi ora apik. Ya ora apik, tapi bedahan kendang gede tinggal ketipung. Malah itu loro. Iki ngene lho ya. Kowe kan ngerti to permasalahanku, ora cocok derajate antarane Mas Alek anakku karo Lisa. Kuwi wis ora cocok. Nek jenengan jane wis ngomong to karo Lisa, nek kon rasa hubungan ngono. Wis, malah tak kei duit. Hah? Tak kei duit. Kowe iso pisah karo Mas Alek anakku, karena anakku calon insinyur. Bakale tatarane kita di wong sugih mlegedu pinter sing ngantri wong pirang-pirang, ter wong apa jenenge wong the head kabeh. Lah, omongan kok cepet banget aku nganti bingung aku. Wis jenengan iki ngene ya, umpamapun aku iso iki ya sithik lah nek padane kabeh dibrokke nang aku ya ora iso no. Ya paling ora kowe iki ngei masukan neng Ki Gongso kuwi. Ben ngandani adine kon golek calon Rio. Ya nek iso tak bantu, nek ora iso ya piye carane aku ya? Ya kudu ngono. Ora iso. Aku jalan mulung karo aku bingung pilih endi. Apa? Bocah loro padha gedhi-gedhi. Siji kakang, siji adi. Yen kon milih. Milih endi? Milih endi, Jajal? Milih endi saiki? Aku nek rendengan milih kowe. Nah, ketiga milih kowe. Pergane ngapa? Ya, rasa diandekne. Rene. Apa? Kok setok mungkin lagi susah? Wis to, tenang saja. Kalau ada di Mas Tejo tuh pasti ada solusi. Nah, pemirsa aja tahu. Kalau ada di Mas Tejo pasti ada solusi. Nih, tenang. Kok iso ngai solusi? Masa tanganku dibilak. Ora lah pai mbok tudone nek oleh piku ah. Gak ilang lah ta. Kan kaya nggon sinetron kan lho. Iya. Gitu. Bu entai masa ya dingin lah. Masa ngono ta ya ana. Beda. Ini namanya kose menang kose. Nek tangane iki ya ngene. Nek tangane sing ngego. Masa ya kae. Justru Jentatin itu kan isinya single parents alias janda, nah, ya toh. Lah harus pengertian, harus sensitif seperti Mbak Endah. Nah. Kalau tangan begini langsung, nah, itu namanya tipe wanita sensitif. Coba kamu kesini ya. Oh, malah tinggal TUT. Piye toh solusine piye? Ayo manut. Apa lagi? Aku tahu kalian lagi ada masalah. Kok aku pancen sih? Raiku ini kebak masalah. Nah. Sawangan, iya toh? Lak berubah. Bukan begitu. Mikir anakku anakku loh. Nah, aku tuh koncoro Mbak Endah sudah berapa tahun. Bener, jadi koncone Jeng Tatin wis berapa tahun. Bener banget. Nah, Tejo hadir membawa solusi. Nah, alhamdulillah Mbak. Oh, matur nuwun. Ini loh Mas, kan Mbak Endah ini jaluk tulung aku kon ngomong karo Ki Gongso. Nek Lisa ini kan aja cedak-cedak karo putrane Mbak Endah ku. Ini aku kira aku gak mau. Terkait Ki Gongso toh. Iya. Teng-tong. Sini. Terus solusinya piye, aku kudu piye. Misah ke antarane Lisa karo Mas Alek. Nek pesenku. Ha-ha. Mbak Endah saiki ndang delek wae. Ngumpet. Lah ngapun delek? Lah ngapa? Tarteyo, gedene sakmene ki are delek-delek nang ngendi. Maksudnya ini golek pendelian sing kira-kira mampu menampung jiwa dan raga Anda. Lah ngopo kok dadak ndelik? Ngene lho. Saiki kahanane lagi kredit. Apa? Mbok siem. Karo Ki Gongso kuwi lagi goleki Mbak Endah arep ngelabrak Mbak Endah laras karena dia sakit hati.
aku sebagai temenmu aja aku juga sakit hati. Loh, kok sakit hati ngapa? Mosok mau muring-muring ning ning dalam gongso kono. Kuwi ngene. Wah, endah laras nek mlaku tepakane sikil sanggo gawe sumur ngono barang. Melate kaya ngono kuwi. Terus apa meneh? Tak carite. Nah. Wanake ngene anake nyan dielek-elek. Tapi aku punya info, nek gur jenengan utawa Mas Alek ora sida dadi karo si Lisa. Kebetulan sekali. Kowe memang sing tak karepke. Ben aja nganti sambung. Yang namanya Lisa tuh bocah wedok gur kemayu tok, gur seneng dandan, males-malesan. Ana ngomah gur teturon, masak ora iso, ombah-ombah ora iso, gosok ora iso, mangan we didulan, ados we ditusi. Apa itu? Jenenge mbok ki wis feeling. Aku wis duwe wis ngraito nek Lisa ki paling pancing pokale kaya ngono. Tak kok kaya begitu. Oh, wanita bener. Tuh seperti penonton kita nih, berbakti pada suami. Yeah. Pinter masake bojone. Lunga nang endi tetap setia. Tepuk tangan dong, lho. Begitu Mbak Indah. Cocok banget. Aku ya ora seneng karo Lisa. Nah. Mergone apa sing mbok kandhake kowe mau buka? Ora iso masak, bocah gur males kudu dandan. Aduh, ya ampun. Tejo, nek nganti Ki Gongso nglabrak aku, aku ora bakar ndelik. Ora tede ngaling. Tak tatangi. Ora wedi. Ora wedi. Batatin. Aku ora melu-melu. Aku ora melu. Ora wedi aku. Kok nek nganti Ki Gongso karo Mbak Endah dong. Dok, gelut aku ramel melu lho. Aku sebagai kawan kan ngandani. Alah Mbak Elisa ki tenan Mbak Tatin, bocah iki males tenan. Ih, ora percaya aku Mbak aku Tatin. Aku ya kanca karo Elisa lho. Tapi aku lebih hafal. Tejo, kapan ki gongso sing arep rene? Alah. Arep rene tak tandangane. Lagi perjalanan ke sini. Ayo kamu minggir, kamu minggir. Minggir aku. Ogah minggir. Aku ning kene arep ngenteni. Ki gongso kuwi tak sikut sithik wis ambruk. Aja lho. Mengko nek rene tenan lho aku wedi lho. Ora piye-piye. Wong kaya ngono kuwi nganti tak kempet tak remuk-remuk. Tapi Ki Gongso kuwi duwe keris sing sakti jenenge kerise Ajian Tundong Kirek ora wedi. Apa? Ajian Tundong Kirek. Tundong Kirek kuwi lawane mung karo sisi. Ajian tak kempet. Mbak Endah ki rene to. Mbak Endah ki arep dikempetke. Kudune kempet kan ngene kok, kene. Lah iki kan kemajuan kok. Kamu tuh harus membantu kita. Saya membantu meyakinkan kamu. Jenenge nek gawe ado-ado kono aku ora melu-melu lho. Tapi kok nek nganti iki gong sore nek karo aku lho ya. Kowe kudu ngewangi aku. Kowe kan bestiku. Iki aku piye tak kudu piye? Wong aku ki men Mbak Endah. Mbak Endah kan yo eman-eman. Mbak Endah tuh seorang wanita yang tangguh ya Mbak Endah ya. Tangguh. Oh, tenan nek gendue mantu Elisa ki aduh. Rugi bagi saya rugi. Geger iki geger mergo klambi kuning. Nek